Nek iso mlaju. Sumuk loro dore ra iso dibuka. Ah, lawang pakai AC. Bilang sumuk. Emangnya ra nggo AC. Sabuli. Paling gargo kayak sing pas pertama nang gempa-gempa corona lho. Nah, opo? Berarti dong mundune tinjak ngono. Iki Bos. Kono to Tanjung. Tanjung Priok lho teke. Tanjung kono lho, luar lho. Sing go jari-jari iki. Yo ora to kok pas nggo jari yo. Iki Tahun jari. itu nek yo. Poncol isek muni Tanjung. Tanjung ki hotele. Lontene ngono Tanjung Poncol. to. Mas Tawang di Mas Tawang paling. Tawang ra ono malahan. Kono keto luar wong gitu. PLN lho, kena PLN juar. Kami bunglon. Jalan Tanjung. Pinggir malam minggu mulai sekawan jam 4 kan cetek sabar jam. Lagi gue jari ra wong ngono iki. Yo ora to kok. Enggak, karo lan iki sing jari. Bagi berdua cuma ya kuwi campuran. Ini gue jari anu tuh lah. Pengen nih, kok ya sing dijari bener kira. Mas, lawe kelas. Minta kayak duit tapi. Lawe enak Mas, wis sak kamare. Besok. Yo berukah. Nomor ada. Apa itu teh? Apa skipping lu? Basang pertama melu Marjo lho. Wae ketemu karo. Mas kita aku ketemu. Aku nakal ora. Gak ada katonen apa? Ini ra seneng blas. Langsung ikut. Katonen ra ape? Yo ora malam itu rapi. Jeneng ngikuti padha wae nomor ora. Tapi ora tau ngikuti basang Mas. Ratusan nomor itu. Mungsuhe 99 ya. Satu sasi. Satu. Nek nganu mlebune 99. Nek nomor. Tapi dekne balik ke Jakarta, aku entuk kabar. Itu-ituan tuh. tuh. Aku nek TJ entuk anu. Lah iya. Ngorak narik kok. Bang ngorak narik TJ. Masa lah Mas Kanca dadak ragu-ragu isin. Isin mangan isin kok kowe ora. Jujur wae, jujur aja ajur kok malah kelek-kelek kok. Belet ya. Lah ke didik piro tak tambahi. Yo. aku lak dede. Misi-misi kane asu. Es teh, kira. Siap es teh. Cetak ya. Iki minimal yang dia kudu ngombe loro, baru iso reaksi iki. Pinter kowe. Baru ki bang. Saya ingat kuwi Congyang. Pinter. Betul, kenapa kan betul? Lewat padu Lah rak pantes. Nggak pantes. Ini nontek enteng rokok ya. Bila bila. Boleh pasek buka. Terasa buka atau ki buka no. Lah no rokok ini. Lah mau cek boleh ke pengadil pun. BS wae BS. Oh Mas Boy lho anak. Nah, ini mas kau ada ngerak mah ke. Kurang ngasih. Lah wong kowe ngejak aku milih kodhok terus kowe apa kodhok iso diklelu. Ya iso to. Ya berarti musuh lah kowe to. Lah Kowe aku ngamen ning gone kampung ya wis kowe. ngene wae Pak Ton. Wingi kan pemilihan Pak Ton ora nyalon nek to. Seandainya nek nyalon Pak Ton kan iki omong-omongan nek to. Seandainya lah omong kosong. Nek seandainya Pak Ton nyalon, Pak Ton sing dadi ngono ki malah Ora mungkin. Wong kuwi sing milih ki ora dicalonke. Kuwi dicalonke sik karo ibu kok. Darwis. Wis, bener. Ora mungkin kepilih. Prosesnya pas dulu ngono lagi. Prosedure. Kok ora luber sih. lah ya kan iki omong kosong Lah, kan kosong ora Pak iso Ton kosong ini. diomongke ora. Lah kan omong-omong kosong. Seandainya Pak Ton sebagai RT ngono ki pemilihan ketemu dicalonke sebagai RT Ora ngono ki. mungkin.
Lho, aturane iki sing ra iso mungkin ki aturane. Kok sameh mulyake wargamu secara apa ngono lho. Lho kok mulyake kok seneng men bantai kuwi to, jali urunan. Ya kuwi malah makananku tuh goblok. Oh Iya tuh. lah wong mergone dipilih wae RT-ne wis susah. Susah. Kok malah mulyake. Ya wargane digawe susah-susah. Iya, malah ku warisan lho. Untuk bengkok carane rumene. Bengkoke iki ndi RT? Bengkoke ndi? Lah carane nak milih aku kan aku untuk bengkok. Kalau Lah tahun bisa mayat. jaunan terus kok tuh. Saiki 5 jare iki. Oh, malah tambah 5. Malah tambah enak kok untuk bengkok ya. Bayaran tapi Li. Bayaran 1 juta. Masa 1 juta, bolongan sapa? 1 juta sing lanang 700 sing wedok 300. Anakku kan RT. Hmm. Kuwi operasional ki wong wedok kae 300. Lanang 300. Nah, tak ngerti ki 3 tahun. Malah 5 tahun ya mbak enak. Ora nek umumnya biasanya kan 4 tahun toh. Nah ngerti ku 3 tahun, ini 3 tahun. Ali ganti Ali 3 tahun. Lah sing ini kan 3 tahun ganti. 2017 tekan 2020. Lah nanti mas tahunnya bisa nanti mas kan mergo sarjan mengundurkan diri kan entek kearisan kuwi wis ra dadi RT tamak statusnya CRT. Oh arisan tak jadi sarjan gak ada ngapungan kuwi. Biasa. Ya selisih setahun. Jadi bareng apa jam sarjan tak entek kearisan ini. Tapi Pak Jan dadi RT makmure opo lah makmur. Lah to meneh yo Pak Ton ra entuk protes wong Pak Ton beda RT yo. Lah aku melu ku RT kono kok. Nah urunan kanan kiri kok gitu. Teke. Aku nih Pak Jan ki melu urunan, ning kene melu urunan. Nah tumpengan aku melu RT 10 kok. Ya kuwi kan yo karepe Pak Lah Ton. karepku. Lah aku Ora diundang ning RT 10 teko dhewe. yo ora to ya. Kok melu urunan, nek melu mangan wajib to melu urunan di kelas. Piye? Kok memang tumpengan. Lah aku ora urun nek nyedek ya keliru. Aku urun 20 ya melu 20, selawe melu selawe. Terima melu bancakan to wis bar wis kok. Misine ya anu. Anakku nak nanggap, nak ditonton. Malah halane dibarke. Kok cuma nak nanggap. Terus Sopo? ya warga dan aku dadi nganu tetelos dol nah nanggap ya nanggap ora mikir warga itu Apa meneh ora bayar ngantek wong digawe luweh. apa nek kok ngisi kas kene ra nggo dit kas kebayar itu kono acara wae to ya urunan pembangunan hasil bangun apa ditinggalne oke pi meneh tapi ra mungkin kepilih iki wong carane ra lupet dadi sing mulai di